Nggih katuranggane jenengane wis ketok. Aku niteni. Angger wong wedok irunge tok kringeten ae. Ngono kaya jenengan niku. Maksudnya tegese open-open manuk. Pitik Oh. niku kula remeng. Nah, nggih. Nggih, makane kula kan jeneng kula kok pun Lucy Brahman niku lak kewan to. Lah sing jenenge Brahman lho sapa? Lah nggih niki jaman riyen niku tasik nyar-nyaran nyinden. Nggih. Lah Mbak Kesinu Jinden kula penyanyi to. Oh. Terus kula nyar-nyare kula niku pengen, pengen dadi sinden penak ya ngoten. Terus Pertama kali saya tuh orang wong Jawa kok belajar lagu Mancanegara. wah iya. Kok isin aku ngono karo Iya. londo-londo bodho nyinden yo Mas yo Mas. Terus Heeh. mirengke Mbak Esi ku nyindek bawa ngoten niku semale pengen. Heeh. Makane kok pertama kali ikut di dalang Ponorogo nggih bareng Mbak Kesi niki namine Mbah Yotno Gondo Durjono. Nah nih, Gondo Carita nika. Gondo Carita. Nah, mergo kula guwedhi dhewe dawa ngadeke sanding buta dijenenge Lucy Brahman. Mergo ben gedhi dawa. Terus didol daginge ben payu larang. Kula sing ora cocok jane yen jenenge Lucy Brahman. Kula sing mboten trima. Nggih, ya Kudune ora Lucy Brahman. Lah sinten? Limusin. Lanjut kami niku. Lah iya. Terus niku dinobakne melih kalih Bapak Anom Surata, Nduk, Brahman kuwi dudu kewan tegese tak artine Brahmana. Wah, iya. Entuk munggah derajat kasta tertinggi. Wah, iya. Pangestune nggih ngoten tok-tok maneh. Nggih, aduh. Mula nggih derajat jenengan luar biasa dadi sinden kondang laris isih pegawai negeri mula ya diangkat derajate jenengan. Amin pangestune jenengan sami mawon panjenengan nggih ngoten nggih. Nggih. Ayo matur karo Pak Lurah Wengkal. Masyaallah nggih. Wilujeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Turu mlumah. Arepnya apa ya itu mlumah. Saya tau parikan kok nggih Pak Lurah kok. Pripun? Tuku mlumah. Turu mlumah. Kecemplung sumur. Mugi Pak Lurah, Bu Lurah panjang umur. Mangan sosis. Mangan sosis. Kok 5.000-an. Mangan sosis kok madhep rene. Pak Haji Ses mesti gatah rezekine. Terus numpak tronton. Numpak tronton lakune mundur. Terus? Ya nabrak. Kuwi lho teruse piye jawabane kuwi? Nggih. Kabeh penonton panjang umur. Kabeh penonton mugi panjang umur. Numpak tronton ning peteng-peteng, mugi penonton ndang padha meteng. Dongane lek anake sik siji ra apa-apa, lek nganti 4 5 mesake lho kaya brayut ndak. Lho mboten napa-napa. Nggih. Nggih, niku sing dinteni Bu Lurah estu. Pak Lurah makane teng mriki kring kete sak grontol-grontol. Antem Bu Lurah gedhi dhuwur kaya limosin rek. Ayo. Bu Lurah nggih kembaran kula kuwi ditawa BK. Pak Lurah plek karo aku iki. Jano. Tapi nggih pomo dijejer kula kalah ayu arek Bu Lurah. Kalah ayu arek Bu Lurah. Bu Haji nggih luar biasa. Berkat Mas Cahyo, berkat Pak Lurah saya pinanggih kali anak wedok niki 1 tahun sudah lama ndak ketemu. Jenengan niku? Nggih. Yen kan sik cilik intul-intul pipine mindul-mindul lek mangan pentol kula colok. Saiki wis tambah moncar, tambah cantik. Weh, nek Mbak Niken ya Mas. Nah. Wis ayu banget. Terus mari ngono gawe kawat. Kawate ireng. Lah mbok wong ayu gawe kawat ireng kita ayu ya. Jajal lek Lucy Brahman sing gawe kawat ireng. Sampeyan kawat memean lho, Mbak. Lah lek aku sing gawe mrek guyu kan dikira mak lampir. Iya. Nggih, niki matur sembah nuwun pokoke intine kabeh kanca-kanca sing mirsani wonten channel YouTube tak sebut kabeh nek 50 channel YouTube kabeh wis muga-muga sehat kabeh. Amin. Niki lagu napa kula? Nggih. Kula nyuwun mangke dijaranke Gubuk Asmara. Halah Gusti Allah nggih. Gubuk Asmara terus ibu-ibu ten rencang pawon wau pesen lagune kok bojo loro. Iya nggih. Niki hajate sunatan nggih. Sunatan. Putra Mas sinten asmane wau? Wisanggeni. Asmane apik ya Mas. Wisanggeni kados ayang. Mila lakone niki nggih Banjaran Wisanggeni wiwit lahir ngantos dadi ratu. Oleh bagus, semoga menjadi putra yang soleh, berbakti dumateng tiyang sepuh kekalih. Amin. Menjadi putra yang sukses bisa membanggakan kedua orang tua. Amin. Ampun iki? Nggih, dibawani rumiyin Mbak Lucy. Nggih. Pucungipun. Ayo nggih. Nggih, Mbak.